Wong Arab iku nak darani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Dadi misalnya ana wong kok mahabbah ning pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi wong Arab iku nak darani sesuatu sing wis campur aduk niku masyrab, syarab, alate iku kaksun. Dadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrabu syaraban wa syariba yasrabu syaraban. Mulane darani syaraban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan niku wong Arab nak ndarani usyribat wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur bawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Itu disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Mulane teng tarekah-tarekah niku napa iku satoriyah napa tarekah napa satoriyah. Niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti, sing aran Imriti ku nagamane napa? Jurumiyah. Derek toreko napa? Satoria. Yen Satoria teng Indonesia niku sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun. Ya di antara tarekah Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah, nggih Qadiriyah niku wonten Sanusiyah, wonten Tijaniyah, wonten napa? Satoriyah. Niku sing diceritakno Imriti fa usyribat makna dhamirisani. Dadi nek ya fa usyribat mongko den asli maknane diombekno maksude den campur apa kulub. Kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adzi misanihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna dhamirisani. Ya kula terangno nggih. Dhamirsaan iku ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling napa ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Dadi dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah setelah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak, kenapa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mudhamir napa? Sya. Kados qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Ya dadi huwa utawi nek kuno maknane huwa te perkara. Asline ya lucu, perkara apa kan. Maknane sa'an itu satu fakta napa? Amrul waqi', suatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh dhamir sa'an. Ijine apa fa usyribat makna dhamirisani. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Tadi fa'lam mongko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir, terus kabeh ku mau digenti dhamir apa? Sa'an. Lah resikone nggih wae akhire wiridane wong satorya hu iku maneh saka lafat huwa dhamir apa? Sa'an. Mane terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan ha hu. Mereka wong satorya ku nak wiridan ning gone napa gedung utawa teng ngene masjid niku sak masjid menapa hu niku hu ngenteni dhamir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah jinapa hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Sa'an.
Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa min haitsu huwa. Semuanya huwa. Semuanya dia adalah dia. Iku jenenge apa? Dhamir sa'an ya fa usyribat makna dhamir syani famin azimi syanihi lam takhwihi. Sang kata khawa yahwi lam takhwi ora iso muat apa kulub hi ing dhamir sa'an. Terus akhirnya apa? Fa usyribat makna dhamir syani. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe. Maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi ndare napa masyraq atau fa usyribu fi wa usyribu napa fi qulubihimul ajla bi kufrihim iku jenenge syarab iku wong Arab nak darani ka'sa humayyah ka'sal maniyah. Jadi misalnya wong mati wong Arab nak darani yo qadza ka'sal maniyah, dia sudah merasakan ka'sal maniyah. Nak wong seneng ya darani ka'sal mahabbah napa ka'sal mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah.